Hai. Hai, hai. Tak tudoi, guys. Neng mae anakku enek pohon sawo ndek, guys. Woi, akeh. Ora mek trimo akeh. Akeh. Ayo, guys, nandur sawo sing model ngene iki, guys. Nyuweneng neo. Sebenarnya aku di rumah sudah nanam, tapi nggak sesubur iki. Ini aku kan masih neng mae anakku, guys. Tulungagung. Minggu-minggu kok liburan mae anaken trutus turut tandurane. Pagi-pagi nikmati indahnya kota Tulungagung. Lah kok roh tandurane sawo ki kok lemu banget. Cuman di pot jan iki, guys, tapi kok lemu iki lho. Woi, ndek-ndek gede-gede lho, guys. Ndah iki kembange sik cilik-cilik iki akeh pendak pucuk ki lho, enek kembange. Yo guys, nandur ngene iki, guys. Lek mantap banget. Apa ya di cangkok kena ya kira-kira ngene iki. Lah iki karek kembang mending anggar pupus ki lho enek kembange ketok iki kok dadi guys iki lho. Akeh kaya ngono kuwi. Lha ya mek keneng pot lho. Nah iki nek pote kaya ngono ki mek. Lah kok wae kok ndak umum akeh. Ki isuk-isuk seneng iki. Nyawang karo disambi nyawang indahnya kota Tulungagung sing dipenuhi karo padete omah kutha Tulungagung lho, guys. Rumahe wis kaya padet tapi indah. Tapi dolan mae anake lho karo belajar ngonten. Ki pagi iki Tulungagung pas cuaca lagi mendung. Ya guys, kapan-kapan nandur sawo ngono kuwi seneng lho nandur mae dhewe iki. Mungkin iso dicangkok ya. Lah iki lagi ngingok putu sinambi belajar ngonten. Pokoknya terus belajar mosok to ndak iso. Sesuwi ra iso ya guys ya. Nah, sekarang tibalah saatnya sarapan. Mari mlaku-mlaku nggone anake ganti wayah sarapan iki, guys. Iki lho. Sarapane jangan bobor ceritane iki. Iki lawe tahu. Terus ada tempe. Nah, terus ada rolade. Nah, iki sambil pete iki, guys. Aku ndak patek wani pedes. Ndak patek akeh lekku njiko sambel. Nah, iki jangane bobor iki tinggi sarapan ae, gak apa-apa sarapan jangan bobor pagi-pagi ya, guys ya. Penting awake sehat, waras sembarang mlebu. Oke.